Kaya sing katulis ing sejarah, pungkasane Gus Dur sing kepilih dadi presiden kaping 4 lewat voting ing MPR. Gus Dur oleh 373 swara, dene Bu Megawati oleh 313 swara. Yang abstain 5 suara. Dengan demikian, Presiden Republik Indonesia masa bakti 1999 sampai 2004 ada yang terhormat Saudara Abdurrahman Wahid. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Kaya ngerti yen wektune ora suwe. Sakwise dadi presiden, Gus Dur langsung ngebut nata endi sing perlu ditata. Kaya-kaya Gus Dur ngerti yen wektune ora suwe. Apa sing dilakoni Gus Dur iki kanggo nata pondasi, kuwi paling penting, yaiku pondasi sistem hukum, politik, ekonomi, lan sosial. Nek dipikir langkahe Gus Dur iki ancen kendel lan akeh sing durung mlebu nalare wong umum nalika kuwi. Kaping pisanan Gus Dur mulai nata kabinete. Departemen Sosial lan Departemen Penerangan dibubarno. Menteri Pertahanan dijupuk saka kalangan sipil yaiku Pak Yuwono Sudarsono. Panglima TNI sing biasane saka Angkatan Darat diganti dijupuk saka Angkatan Laut. Komplek Istana Presiden sing ora tau dinggoni ket jaman Pak Karno mulai dinggoni maneh diawiti saka Gus Dur. Ana sing ngomong, "Mriku akeh demite lho Gus, demite wedi karo aku." Gus Dur ndadekno Istana Presiden dadi kaya istana rakyat, protokoler sering diterabas. Gus Dur nekani wong-wong sing dianggep perlu ditemoni, dalam negeri utawa luar negeri, isih urip utawa sing wis mati. Dadi ora wong urip tok sing disuwani Gus Dur, ning uga makame wong sing wis sedo. Gus Dur sering ziarah makam. Mergo jare Gus Dur ziarah makam kuwi saliyane ngelingno yen wong urip kuwi bakal mati, wong sing wis mati kuwi ora duwe kepentingan apa-apa. Lawatane Gus Dur ning luar negeri kuwi kanggo nguwati hubungan diplomasi lan bangun jalur ekonomi. Ora ndelok negara kuwi blok ndi, kabeh ditekani. Cina ditekani, Amerika uga ditekani. Lan Gus Dur akeh ketemu karo presiden-presiden sak donya. Mergo ancen Gus Dur ya nguasani akeh bahasa. Saya itu menjadi presiden di saat Indonesia menghadapi bahaya akan terurai. Kelompok-kelompok separatis ada di mana-mana. Jadi saya berangkat keliling-keliling dunia itu 80 kali dalam 20 bulan. Jadi 4 kali 1 bulan. Itu tugas saya cuma satu. Apa? Yaitu membuat supaya integritas wilayah Indonesia ini tetap. Nalika ing Yordania, Gus Dur inisiatif buka hubungan dagang karo Israel. Akeh sing salah paham soal iki, termasuk Pak Hamzahas sing nganti mundur saka menteri gara-gara salah paham. Nanging maksude Gus Dur pancen luwih maju saka jamane. Wong-wong iku durung patek mudeng apa ideologi, apa kuwi politik, apa strategi lan apa kuwi taktik. Nah, hubungan dagang karo Israel kuwi ana ing wilayah strategi lan taktik. Dadi soal ideologi lan politik kaya kasus Palestina, Indonesia pancen duwe sikap lan kuwi beda. Nanging soal hubungan dagang kuwi iso dirembuk ing wilayah strategi lan taktik. Ing dalam negeri, Gus Dur mulai ngatasi konflik ning Aceh lan Papua. Kabeh dijak dialog. Pak Bondan Gunawan dikirim ning Aceh kanggo dialog. Lan ing wetan jeneng Irian Jaya mulai diganti utawa dibalekno maneh ning jeneng lawas dadi Papua. Gus Dur terus mlaku nglaksanakno ide-idene. Ya kaya-kaya panjenengane wis ngerti yen wektune ora suwe. Lan iki kudu dimanfaatno bener-bener kanggo ndokok pondasi hukum, ekonomi, politik lan sosial. Sing nalika kuwi pancen durung akeh dipahami wong. Ora biasane ning kuwi sing kudu dilakoni. Mergo sing kulino dilakoni durung mesti bener. Ngramal korupsi ing Kementerian Sosial. Departemen Sosial kuwi minangka departemen sing dibubarno dhisik dhewe nalika Gus Dur mbangun kabinet. Senajan departemen iki saiki ana meneh kanthi aran Kementerian Sosial, nanging Gus Dur kaya wis iso ngramal yen kementerian iki termasuk kementerian sing rawan masalah korupsi. Durung suwe nalika ana pagebluk Covid, Menteri Sosial sing jenenge Juliari Batubara dirangket KPK mergo kasus korupsi bansos. Iki wancen rodok kebacut, bansos dikorupsi. Lan sampean menawa wis ngerti yen hukumane mung 12 tahun. Kalau Departemen Sosial dulu, apa alasan persisnya? Sementara banyak orang terlantar yang harus diayomi oleh departemen itu. Persisnya itu. Karena departemen itu yang mestinya mengayomi rakyat ternyata korupsinya gede-gedean. Sampai hari ini
Kalau membunuh tikus kan tidak perlu membakar lumbungnya. Oh memang. Kenapa Anda bakar lumbungnya? Bukan. Karena tikusnya sudah menguasai lumbung. Kok iso Gus Dur ngramal kaya ngono? Kaya sing wis tak sampekno ing wiwitan, ngramal kuwi kaya dene forecast utawa proyeksi. Gus Dur duwe data-data masa lalu lan Gus Dur duwe metode sing pas saka teori-teori ing buku sing pernah diwaos. Saya akeh data lan saya pas metode sing dienggo. Mula ramalan iku iso akurat. Lan kuwi dipraktekno Gus Dur kanthi apik. Ngramal Indonesia dadi pusat peradaban maritim. Sakliyane mbubarno departemen, Gus Dur uga nggawe departemen anyar. Salah siji departemen anyar kuwi yaiku Departemen Eksplorasi Kelautan, sing saiki dadi Kementerian Kelautan dan Perikanan. Menteri pisanan ing jaman reformasi asmane Pak Sarwono Kusumaatmadja. Nalika kuwi aku isih semester 2 lan alhamdulillah iso duwe kesempatan ketemu langsung ing Malang nalika seminar. Pak Sarwono nate crita yen awitane panjenengane nolak nalika didhawuhi Gus Dur dadi Menteri Kelautan. Mergo arep nerusno studi ing Amerika. Kuwi ketoke mung alasan wae, mergo dadi menteri kuwi ancen repot, kudu pinter politik. Nanging Gus Dur ngelingno, sampeyan ketoke lali, Pak. Ing taun 1986 awake dhewe wis tau diskusi lan janjian babagan iki. Nek aku sing dadi presiden, sampeyan sing dadi menterine, lan kuwi ya menteri kelautan iki. Pak Sarwono banjur kelingan yen tau diskusi babagan iki. Iki ancen wis dadi titi wancine. Pak Sarwono saguh dadi menteri kelautan. Eleng kementerian iki menawa sampeyan langsung eleng Bu Susi Pujiastuti. Yo, Bu Susi ancen tak anggap kendel lan iso nerusno apa sing dikarepno Gus Dur. Kenapa Gus Dur bentuk departemen iki? Mergo Gus Dur mestine sadar yen ana harta karun sing gedhe sing dilalekno bangsa iki nganti atusan taun. Yaiku laut saisine. Mataram, Sriwijaya, Singosari, Mojopahit, Demak, Kalinyamat, Gowatalo lan kerajaan-kerajaan jaman dhisik kuwi iso gedhe mergo laut. Nanging visi maritim iki mulai ditinggalno ke jaman Londo nganti jaman Orde Baru. Jaman Pak Karno pancen pernah ana departemen kelautan ning mung sedelok lan dibusek ke taun 1966. Sadurunge reformasi sektor kelautan ora patek dilirik. Nanging saiki ramalan kuwi kawujud lewat ngadege Kemenko Maritim lan Investasi ing periode kaping pindho pamerintahan Jokowi. Kemenko sing duwe visi ndadekno Indonesia dadi pusat peradaban maritim dunia. Lan Kementerian Kelautan dan Perikanan ana ing sangisore Kemenko iki. Senajan durung maksimal nanging paling ora pondasine wis ana. Sektor kelautan iki pancen duwe potensi gedhe kanggo negarane awake dhewe. Mula ora gumun yen Kementerian KKP dadi inceran partai politik kanggo ndokok wonge ing kono. Lan Bu Susi Pujiastuti sing ora didukung partai akhire kesingkir ing periode kaping pindho kabinet Pak Jokowi. Nanging yo ngerti dhewe, durung suwe Bu Puji lengser, menteri penggantine langsung kecekel KPK. Iki bukti yen kementerian iki ancen nyimpen harta karun gedhe sing uga iso duwe kontribusi sing gedhe kanggo negara iki. Siapa tokoh yang Anda anggap pantas untuk memimpin bangsa ini ke depan? Lebih dulu tanyalah, apa yang harus diperbuat bangsa kita? Bangsa kita ini paling kaya di dunia, kok jadi paling melarat sekarang? Artinya? Karena korupsi dibiarkan tidak ditindak. Anane Kementerian Kelautan dan Perikanan lan uga Kemenko Maritim dan Investasi iki dadi bukti saka visi maritime Gus Dur. Lan iki dadi pondasi sing penting kanggo negarane awake dhewe ben iso manfaatke harta karun maritim kanggo kepentingan masyarakat sing luwih amba, ora mung kanggo saklintir golongan wong. Kabeh bakal kebuka dhewe. Nalika diparingi amanah dadi presiden, ing wektu sing ora suwe, Gus Dur wis kasil nata pondasi-pondasi tatanan negara tanpa tedhing aling-aling. Babagan iki mesine nggawe wong akeh dadi kaget. Pangowan sing cepet ancen iso ndadekno suasana sing ora nyaman kanggo sapa wonge sing wis kulino ing pakulinan lawas. Mergo upayane iki kira-kira ing tengah taun 2000 dukungan politik kanggo Gus Dur mulai saya mudhun. Nanging Gus Dur isih bakoh marang prinsip-prinsipe. Koyoke Gus Dur wis ora wedi karo wong. Gus Dur mung wedi marang pangeran. Lan duwe ukara sing pas kanggo ngatasi masalah yaiku ngono wae kok repot. Menteri-menteri sing ora selaras dipecat. Babagan iki nggawe fraksi-fraksi ing DPR nesu
lan ngejokno hak interpelasi. Gus Dur malah ngarani yen DPR kuwi kaya TK utawa taman kanak-kanak. Hubungan Gus Dur karo Golkar lan PDIP dadi rada kurang harmonis. Mergo rong menteri sing dipecat kuwi saka Golkar lan PDIP. Babagan iki ketok ning sikape Bu Mega sing luwih milih meneng nalika ana sing kritik pemerintah. Tekanan-tekanan saya kuat. Jenderal reformis Agus Wirahadikusuma sing dadi balane Gus Dur kanggo reformasi TNI ora kuwasa maneh akhirnya kudu dicopot mergo tekanan politik, mudhun masalah kode etik. Sedina sadurunge pengadilan Soeharto dibuka maneh, Bursa Efek Jakarta meledos mergo bom. Bom-bom liyane uga akeh sing meledos nalika Natal. Salah siji anggota Banser sing jaga gereja melu dadi korban. Ing kondisi sing angel lan tekanan politik sing kaya ngono, Gus Dur tetep nerusno ide-idene. Salah sijine yaiku pluralisme sing ngasilno pengesahan agama kaping 6 ning Indonesia, sakliyane Islam, Kristen, Katolik, Hindu, Buddha. Dadi kaping 6 ana Konghucu lan menehi dina libur ing dina Imlek. Celah-celah sing kira-kira iso ndadekno Gus Dur lengser mulai digoleki, termasuk nganakno kasus Bulogit lan Brunegit. Nanging mergo ancen ra salah, rong kasus kuwi ora iso ndadekno Gus Dur lengser. Kejaksaan ora iso nemu bukti keterlibatan Gus Dur. Mula perlu golek cara liya kanggo ngedunke Gus Dur. DPR ngusulno sidang istimewa. Ketua MPR nyaguhi kanggo golek presiden anyar. Lan kaya sing wis kecathet ing sejarah, ing taun 2001 MPR kasil nganakno sidang istimewa maneh. Sakwise MPR nganakno sidang istimewa, Gus Dur ora meneng nanging banjur nglawan kanthi jalur konstitusional, yaiku ngetokno dekret presiden sing salah siji isine yaiku mbubarno DPR lan MPR. Nanging TNI lan polisi adem ayem lan luwih milih ndukung MPR. Mula dekret presiden sing digawe Gus Dur iki iso dadi alasan sing anyar lan alasan sing paling pas dening MPR kanggo mecat Gus Dur. Tetap menggelar sidang istimewa tanpa kehadiran sang presiden. Ironisnya, dengan serta-merta pula MPR melantik Megawati Soekarno Putri sebagai Presiden ke-5 Republik Indonesia. Dan Gus Dur pun lengser dari tampuk tertinggi kepemimpinan di Republik ini. Saya dilengserkan secara politis, secara hukum belum pernah dibuktikan saya bersalah. Besok-besok akan terbukti oleh bangsa ini sendiri. Nanti sejarah akan buktikan betul tidaknya itu. Allah nanti sejarah akan membuktikan. Ngendikane Gus Dur sing yakin iki diijabah Gusti Allah lan tumus maneh. Ing wulan Oktober 2017 ana sawijining jurnalis jenenge Firdika Rizky Utama. Firdika nalika kuwi lagi ana liputan ing kantor DPP Golkar sing lagi direnovasi. Ing kono dheweke weruh berkas-berkas lawas sing arep dibuang. Insting jurnalise tukul lan dheweke nembung karo tukang resik-resik sing ana ning kono. "Pak, niki angsal kula pek. Beto mawon Mas, wis ra kanggo. Niku arep dikilokke kok." Lan saka berkas kuwi Firdika nemu jawaban saka apa sing dingendikake Gus Dur. Yen lengsere Gus Dur kuwi ancen wis di skenario. Gus Dur ora duwe salah apa-apa. Sapa sing nyekenario? Ora liya ya wong-wong sing rumangsa kepentingane keganggu lan isih ana gandeng rentenge karo sisa-sisa Orde Baru. Luwih detaile sampeyan iso maca dhewe ing bukune Firdika sing judule Menjerat Gus Dur. Bagaimana apa yang harus ditiru dari Gus Dur? Saudara, ketika Gus Dur itu tampil memimpin menjadi Presiden Republik Indonesia, dia sedang menghadapi tantangan besar, yaitu merebaknya korupsi, suap menyuap dan sebagainya di Indonesia. Nah, tiba-tiba ketika Gus Dur jadi presiden mengundang saya ke istana, dan kemudian Gus Dur itu meminta saya menjadi menteri. Saya sendiri waktu itu sangat kaget karena diberi jabatan itu. Tetapi yang terpenting, saudara, Gus Dur itu bersih itu dari kolusi, korupsi dan sebagainya ketika memimpin negara ini. Nah, ini yang harus dicontoh ketika kita mengadakan haul. Cara memimpin seperti Gus Dur itu memilih menteri, menilai pembantu, itu bukan kolusi, bukan melalui perantara bayar uang, bayar itu melalui si ini si itu. Tidak ada bagi Gus Dur.
babagan nasib Nahdlatul Ulama. Gus Dur nate maringi dawuh marang putrine, "Nak, uripe bapak kuwi kaping pisanan kanggo Islam, kaping pindho kanggo Indonesia, kaping telu kanggo NU, lan kaping papat kanggo keluarga.